pisan mboten ndugamana paduka kepareng manggi dumateng kula. Ya. Ulun metu mak bedunduk bareng karo tekone begenggek saka guyangan. Ya. Nggih. Ngene. Ngene ya. Ngono ya ngono ning aja ngono ya. Nadyan jeneng sira duweni kekuatan. Iki mau nek ora ulun penggak Kurawa entek dina iki. Merga jeneng kita Matek Aji Bala Sewu. Aku Kurawa mau unta nadyan to cacahe 100 ora bakal kuwawa nandingi kekuataning Nata Indrawati Prabu Kresna. Nggih. Nah, yen to ki mau mok tutukake kowe bakal ngowahi kodrate Gusti ingkang akarya jagat. Arepa dikaya ngapa lan kepiye Narayana? Bratayuda tetepa bakale dadi. Nadyan ora kurang-kurang para Pandhawa nggone nyorohake duta kanggo srana pedamen nanging Bratayuda tetepa dadi merga Bratayuda kuwi dadi telung perkara. Siji, tagih tinanggih ing antarané utang piutang, angka 2 luwaring nadar utawa kaul, angka 3 pambrastane murka. Kuwi dumuntung ana ing Bratayuda Jaya Binangun. Isih akeh. Sukma-sukma sing durung gelem munggah kasuwargan jati yen to durung nyumurupi gelaring Bratayuda Jaya Binangun klebu Sikala Bendana. Kala Bendana ki pak cilike si Gatotkaca iki sik ana ing alam pangrantunan. Jane wis wayahe munggah swarga. Ning Kala Bendana durung gelem munggah ana ing kasuwargan nek ora bebarengan kelawan si Gatotkaca. Mongko patine Gatotkaca ana jroning Bratayuda Jaya Binangun. Ngaten ulun ya. Kula dina samangga dina iki jeneng kita Baliya ya lan kandha kelawan para Pandhawa supaya tata merga dina iki wis disekseni jagat jaisine kebu para dewa kamunta dina sing sepisanan Bratayuda ya dina iki Narayana. Dewa-dewa sugata marang kang sureng treng libani arum-arum ngendanu ing ngawiyat Narada ngepalani Jawata Sutamulat Come on.